Aku akan buat papake lu. Hehehe. Sudah. Oh, ameng-ameng nyawa wong iki. Ambruk. Kowe arep tak jak pit-pitan. Nanti. Nanti. Ayo ngubengi alun-alun karo lah rogo ben sehat. Sana jantua anggir kerep olahraga tetep sehat le. Kaya kowe paguyupan sekar. Sekar. Sepeda kuno karang anyar. Pimpinan. Pimpinan. Mas Tony. Iya. Tony iki waton muni kuwi lho. Heeh. Dadi waton jeplak ngono ya. Heeh, kene. Iki pit-pitan karo nyanyi. Lagu perjuangan. Apa? Satu nusa satu bangsa. Iya, ndah. Iya. Neng aku duk nosek. Dewi, rene aduk. Oke. Kene kok ndo wae. Aku nang kene. Ayo, satu nusa satu bangsa bareng-bareng ya.